Tega Yono slamet. Wah demit ki. Biar lah. Ayo apa? Ayo. Gong eling le eling. Gong sadar le. Waduh demit apa ya kok nyedot-nyedot barang ini. Gong sadar. Iya leh ku arep nambani cah iki. Monggo biasane jarine wong tuwa iki nek demit iki wedeni mung karo mambu sing apek. Iya. Ditenono. Nek ora nganti meko kae ora. Kapokmu kapan? Kowe nek ru nganti metu ru ngarep. Lho kok iso ora gereng. Truk. Mambu banget lho, Truk. Wis eling to kowe? Wis e. Waduh. Ayo nyuwun ngapura. Udan iki tak wisui nganggo sabune ra ilang e. Kebangetan kok Truk. Ngati-ati lho, kok ngati-ati. Iki kabeh karang kadempel kawulane akeh sing padha kangslupan mesti tibani karo daru beksi wisa racun mbok sapa sing nibani mula welingku aja ngalamun le aja ngalamun wah ngati-ati pokoke ya Truk pripun Ndara Gong non nek kowe nganggo netra batin sawangan dampyak laku ning demit simtan priprayangan akeh ora jamak-jamak iki nek ora disingkirke dadi maksiat terus kowe matur bapakmu kowe njaluk pusaka bapakmu sing iso ngalahke demit saniki iya nggih ayo Kang ya udus Mas Teguh Tega Yono nanggone Slamet utang karo Tega saka kersaning Slamet duh cucup mbun-mbun Mamutra aku ora apal Truk Tega Yono Slamet Slamet nanggone Yono Cocok mbun-mbunamu Tega Yono slamet saka kersaning Gusti modal ora kowe weh Tega Yono slamet saka kersaning Gusti kopong awak waduh Tega kowe nang gone Yono goleki slamet saka kersaning Gusti wulu modar kowe kobong awakmu do melu golek demit apal boreng Tega Yono slamet saka kersaning Gusti Tega Yono slamet saka kersaning Tega Yono slamet Tega gah aku Kang apa rek? Kuwi lho. Tega Yono slamet. Ora to ya ora tekan kowe ora. Tega Yono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wel. Gong, kene rampungane kene. Tega Yono slamet. Wah demit ki. Ya ini kok kon mam sosis. Tega Yono slamet mutiar ora kowe. Kowe. Tok apake Gong cokot sisan. Tugel sirahe. Kaya Ndara Gatotkaca aku pancat pundake tak tugel sirahe. Kuwi dimbanke matur aja. Dimbanke ora mati.
wis karepmu ora. Setan endi-endi akeh banget. Waduh. Ada apa? Setane medeni gong. Heeh. Weh, lah iki sing mbok menawa jenenge kuntilanak. Lho kuntilanak kok guyune kaya seniman. Teguh Yono slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yono slamet. Trak. Aku lagi weruh demit iki ana raine loro. Apa? Tenane Gong. Wah, domonge kok sing rai dhuwur wedok. Sing sijine lanang. Kok iso? Wah, godhek wae simbar jojot. Tak duwe kok? Ya. Karo ndonga, ya Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet sakaning Gusti. Tara. Tara kuwi lho. Dibuka karo dicarap to, Pak. Iki nggo sembrono. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ora apa-apa. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ora apa-apa. Teguh Yuwana slamet. Iki ngapa kok nyok? Nyokot irung kuwi ngapa? Gemes aku. Saentuke lah. Ora wani nyokot kono ya nyokot irungmu. Emoh ora jero ora. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Arep apa? Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Meso nyaut. Asine, Tru. Aku iki wis dipangani karo demit pirang-pirang kok. Kowe ya kok le mempeng ngono lho. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Aduh, mati aku. Piye Gong? Wis aku wis aman nang kene wis. Aku tentrem aku, Tru. Tangi kowe ketibanan demit ngono ora apa-apa. Aku tibanan ora masalah. Iki lho kaya ngene, ora apa-apa wis ben nang kowe rasa piye-piye nang kowe. Kowe nang wis. Rasa piye-piye nang. Bagong wis. Barep kakangku apa? Ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen ana gajah meta sarta macan ingkang uwal saka ing krangkeng jebul iki sowaning Panakawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara. Wah, cah degleng Bagong arep apa? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, muga ketimbalono barep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana. Jer kuwi minangka dadi Panakawanku lan Panakawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dage timbalana. Ngopo Bagong sowan? Iya Dimas. Prayogakno anggone si Adilenggah. Yo wis ora kurang kepenak. Pun Kakang dangu kelawan Bagong mangsa Baranga. Purbawasita pasrahke marang barep kakangku. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang sinuwun linempatna ing tulak manuk. Menawi wonten lepat anggen kula munjatur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjo nggih sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larane akeh banget to sinu.
Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki, ceplokke ndok enak banget iki. Ponokawan Bagong padha Rarjo sak praptamu. Wah nganter mlebu cangkem. Pangestunipun sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tamanana Bagong. Kula pundhe nggo jimat paripun dayanana ingkang santos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Akarang kula niku nek krungu pangendikane Ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun Puntadewa niku nek ngendika luro, alus, lembah manah, andhapasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong? Sik mataku kesamberan. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus, mongko ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong, nggih. Bagong. Nah, mak jelep nang ati. Mak jelep nang ati. Padha kanthi Rarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring Sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risihe. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora dijiki ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya, Bagong. Nggih kandhani. Prayoga nunggon mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi, Ndara. Ponokawan Bagong padha Rarjo sapraptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Ponokawan Bagong padha Rarjo sapraptamu. Ponokawan Bagong padha Rarjo sapraptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjung nggih Ndara. Iya Bagong. Pangestuku tampanana. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundhe nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ponokawan Bagong nuwun wonten pangending adhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe, apa diutus dening bapakmu Semar? Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekol binung teling ngeron kelapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula nggen kula munjuk atur ngesa paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun sinuwun Prabu Darmakesuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalendra ing Ngamarta menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun nggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentrengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Iya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane Dik. Iki edan tenan kok. Anggere omong kok mesti sakarepe dhewe. Niki merambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Nah, kaya utek-utek nang jero anu. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kula Bagong. Anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngerti nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng bangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ra dibenake kok. Ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluki sirkuler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye arep bangun kayangan ki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki.
Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondhang negara ingkang panjang punjung pasir pawikir Lojinawi Gemah Ripakarta Tata Turaharja. Panjang perdiring dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa ta sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta ki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondhang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Kari-karine iki pokoke dina utawa taun-taun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun boten sae, Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan boten dijunjung dhuwur, ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa. Ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar, merga Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah, rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngoten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng arep pendopo nika wae sing seba meng kula kare Gareng kare Petruk bareng Bapak ngendika oke-oke ngoten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan, ngono? Nggunakake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wes pokoke bapak ngoten nika nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngangke bapak saniki rak ngiyai. Oh iya. Ngoten niku akeh banget pokoke. Intine terakhir bapak nimbali kali kula, Bagong nyedhak kene. Sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mbangun kaya kok ming kowe. Terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunakake. Ya ora apa-apa Bagong. Nggih, ya kudu sing adil Semar niku. Iya pancen mengkono. Nggih. Kowe tak utus nang negara Ngamarta, Bagong. Sawana pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emutna. Gawene eling Purwaduksina. Merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi nggawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Kara Welang. Tumbak Kara Welang payung motha. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung tunggul naga. Oh iya. Karang ya wong kula niki SDM rendah e. Ya ora apa-apa. Payung tunggul naga ale pustaka perpustakaan wilayah.
DIY. Pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut, Jamus. Kelima sada. Telu niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sapa bababe? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun. Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula iki ora butuh dibuyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate ora tepung kuwi arep ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi duka, dadi bupati, dadi lurah niku merga disengkuyung dening warga masyarakat, merga saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Sutanaya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae, Pak, sae. Kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo, gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi ming sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar niku dadi duka pirang taun? Meh seumur hidup. Ngoten. Merga bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengareping Karang Kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah, wonge rung mati bapak wis teka. Ayo ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah, ana wong kerokan wis dipesen. Iki sesuk nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku lek tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teka. Ana wong dandani dalan bapak teka arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong klumpuk niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem mlumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara duit, bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu swara, ego, partikel niku ya diregani. Ora kok ming alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngopo ning kono? Niku ming alasane wong keset. Iya, Bagong. Nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ah niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Lho, bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat. Sripah ya apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampeyan kok samang. Samang niku singkatan saka sampeyan. Ming disingkat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngoten niku samang. Mula dinten iki kula sowan kepareng samangke mugi andadosna ing kawuningan kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika tumbak Karawelang, payung Tunggul Naga kalih pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada sareng sak tindhaipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pengendikanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Werkudara. Nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh atine Semar? Modar ora.
Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan dodo, nang pinggir omah dodo. Ana daya barang dodo. Koko Prabu monggo bidal dinten menika Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula mapunten Werkudara. Nggih. Kosik Yayi. Saking tumindak kuwi kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusa-grusu mengko yen ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani kelawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora percaya nglawan Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Nanging petungen Semar kuwi mung menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Jiwane kae ya jiwa menungsa. Mula ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru. Merga isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budal nyang karang kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iker-ingerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gage jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungsa, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Lah, kuwatiring pun Kakang ana tembunge si Bagong nyuwun ngampil pusaka telu, tumbak kara welang payung tunggul naga, kelawan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ana rasa kuwatir penggalih pun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tak petung. Merga dasare apa aku iso kandha kaya mengkono, Semar isih menungsa kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budal nang karang kadempel. Ning ditanjehke sik apa lair batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ingkang ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gaya wujuding pusaka telu, pustaka jamus lima sada, tumbak kara welang, payung tunggul naga Werkudara. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Dosa ngreknaning bawana ya setu kang walang ati ya setu kang kudu kering ya setu kang ana sing tias ing Namit pasang Kalimantaben nyuwun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenak. Bagong sing sabar Bagong aja banjur tumangkar kanepsamu merga midhanget sabdaning Koko Prabu Ndwarawati. Kudu sabar merga pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar ki isih kedunungan wadak. Semar ki kedunungan wadak, wong sing wis kedunungan wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga merga kepengin gaya wujuding tumbak kara welang payung tunggul naga lan pustaka jamus lima sada. Nuwun sewu napa atur kula nika dereng cetha. Pustaka jamus lima sada tumbak kara welang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula Semar niku ora kepengin gaya pustaka jamus lima sada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa?
Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun, Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng ke napa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki Kulon Progo duwe wates kok. Nyepelekke. Nek pancen lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gayuh kanugrahan, kepengin gayuh derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong, aku njaluk sing sabar. Kula nek pun ngenten iki ora iso dindakke. Bagong sabar dhisik. Ah ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek, mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kali Bapak, "Pak, kowe dikira ngene. Kowe dikira tumindak arep tumindak ngene. Mungkin nek Semar takon, sapa sing ngarani Bagong? Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Adu arep karo Bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora patheken. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon Bapak 3 dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing alambene sampe naik dhewe. Bagong kuwi Nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Kok aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngaten mawon. Sinuwun purun maringke syarat 3 niku mboten. Apa? 1. Semen 3. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus aku. Tumbakara welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang Jimatrilata ajeng mangpareke mboten. Nek sampean maringke matur nuwun tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke nggugu omongane wong sing ngandhake Semar kedunungan wadak mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning ampun ngluputke kula nek Bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae ing pakarti iso mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate, ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas Bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas, Ndara. Nek kok sampeyan wonten niku malah enten pangendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggalih sampeyan ora tetek, ora tangguh, ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pangendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku iki nesu anggere mambu sega terus mendho. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngenten mawon kula mlakuke omong nggih kula niku kesel. Ngomong terus saben bengi laren-laren. Ngenten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretek-jreteke sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali matur karo Bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omong nggih bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi, kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau.
A kula omongke A, B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandhake kontol-kontol dikandhake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane Bapak. Nengene Bapak nesu, kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Nek nganti Bapak kula lapori ngonten, Pandhawa kok kaya ngono. Aku dhewe sing ning Ngamarta. Kapok kabeh. Sli, wingi tanggane Bapak dintuti Bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Nggloso terus mengkurep dias. Wah, sampean ngerti abdine Bapak sing jenenge Bagya. Saniki raine ireng matane mlethis. Mergo kenontut niku wau. Asli kula ora golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo Bapak apa anane. Kados pundi lampahan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kalian pun Kakang Semar. Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik. Nanging bloko soto blak kotang terus terang. Menawi ngantos Kakang Semar murina kalian para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar Koko Prabu? Wah, Kresna kakangku piye? Kowe kudu tanggung jawab. Aja meneng wae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Ayo pelupun Kakang metu jaba Yai. Kocap kacarita nalika semanten wis medal Jawi iki Lurah Bagong sumawon ana ta ing Ndarawati nalika semanten dumadi kalaning jagat gaweaning para dewa dupi iki Lurah Bagong medal Jawi kaya ana daya ingkang kawasa ngoprak madyaning pagedhongan pusaka Kyai Tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Lima Sada katingal gegana tutuwuntat tindake Lurah Bagong. Wonten dawuh Rama Kyai miji dhateng ingkang putra pun Gatotkaca. Wonten dawuh Rama Kyai miji dhateng putra pun Antarja. Ana apa, Pak? Kok bapak ngawe karo anak-anak? Gatotkaca, Antarja, Antasena. Wonten timbalan. Ana apa, Pak? Ngamarta ketekan Bagong diutus karo bapakne nggone bakal bangun kayangan. Bangun kahanan negara Ngamarta supaya uripe kawula pindhane ana ing kayangan. Nanging jebul niate Semar dianggep ora prayoga karo Kresna kakangku. Terus nganti Bagong padu karo Kresna kakangku. Iki mau aku karo dhewe Kresna kongkonan Setyaki kinen nyekel karo si Bagong. Wah, Gatot wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye, Pak? Ora ketang sithik kowe tau tate dikudang karo Bagong, dimong karo Bagong. Bagong kuwi Panakawan, nadyan aku wong tuamu wae tau tate nampa pangudange Bagong. Kowe tak kongkon le. Cah bagus. Bagong ayamana yen Setyaki arep mulasara karo Bagong, kowe tak paringi Purbawasesa. Pamanmu garba Ruci Jatasana. Sendika ngestaken dawuh. Serius, Pak? Yo. Tenan iki? Yo, tenan. Nek tenan njaluk pamit. Nek pancen Mak Crik Setyaki arep gendhak sikara karo Bagong, aku ora trima lahir batin. Upama ora didhawuhi karo bapak, nek aku weruh aku mesti ngewangi karo Bagong. Mangga to, Jaya bocah cilik. Nyuwun pangestu, Pak. Yo.
Dadi tekan semono Sinuwun Ndarawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo Sinuwun Kresna. Iya, ya bapak dianggep arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka 3, Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Jimat Klimasada. Ak kandhake Semar tenan kowe Sinuwun, yakin. Bapak ki nek wis nesu ngedape-dapi nggilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Ndarawati ki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai, Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Iki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinuwun Ndarawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Ndara Setyaki, iya. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Bedunduk apane? Sampeyan iki lho. Kondur teko mak bedengus. Kaget aku lho. Bagong. Non. Warendi. Wangsul. Bali ngopo? Ampun yaketen kena ora entuk angkutan. Malah ora tekan omahku lho. Aku tak takon karo kowe bali arep ngopo? Ajeng matur kali bapak. Matur perkara apa? Wah, nek niku rahasia. Blok ora. Non, blok ora. Ora bloko takon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen perlu tak jempalani Bagong. Mangke yen to, niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani? Ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plarete kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng dituthuki niku masalahe napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, lebokke paku jaran kula disiksa, nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah, ora kleru dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa kowe ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ora iso mikir kula. Bagong, Nun. Aja sembrono. Kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndarawati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel. Nggih, arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Ndarawati mambengi kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan ya apa ora? Kowe lha kok ngertos sampean? Ngerti bae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula teng pundi? Ora sandatakon salah. Yen kowe wadul karo bapakmu, yen bapakmu nesune karo Koko Prabu Ndarawati, mengko kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndarawati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh Semar karo Kresna iki digdaya sapa? Ya ben padha-padha pamomonging Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kowe aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora usah kepenakmu dhewe. Koko Prabu Ndarawati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, la iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan. Dirubung penari. Penari sendok. Wah, terus nek kula bangga darah bungi. Nek kula pasrah kowe tak bondo. Oh, oke, wis ben modar nek kene mbok men. Wis tak niati. Kok ora tau mlebu ning cangkeme Sencaki lho. Kok meng lambeku terus sing klebon laron apa mergo aku ki gragas wae ya. Larone ki ngerti mlebu ning cangku aku kok apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abeh. Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Den. Cacing niku kepidak menungsa ngolet ki ora ngrasake lara, ning butuh malas karo sing idak. Mongko cacing ki ra ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloro ae masuk angin tak goleke tamba, sontek tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame.
Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe lah. Apa dikirane sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi aku. Yen ngono kowe wani karo aku, wedian diamput lho. Malah miso-miso ya men. Ora minggat suarep aku, ora manut terus daki kene marganing patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencake karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora mung dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Saya ombo. Mati kene aku. Mangga ayo. Jigur keneng terus aku. Ngasem kok. Tak tendang ayo meng sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mat lalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput, sencaki bungahe ngantem karo aku. Wis jelas. Iya kowe Setyaki. Ayo aja leren maju rene. Njaluk tak ajar, njaluk tak remuk awakmu. Oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki penano neng kono. Nek kowe arep ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Iso ngoyak aku. Bekas copet e. Nggare sentuk copetan lek mlayu iso slep. Ora iso konangan wong e. Ayo Oyan. Ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndarawati karo Karang Kajembel wis. Matek aku. Kok dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Anu nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek. Mriko diajar Setyaki, mriki ketemu Linmas. Modar iku Raden. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong, kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngelek. Wis ora iso nyambi iki engko wis ngrekon. Kuwi itu jatahmu. Kok tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Waduh lendo wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu diajar Ndara Setyaki. Lho, sida diajar. Wis mau kok dadak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean apa? Lho, kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajeg to dengkulmu mlocot.
Apa kon ganti bapak mbak menawa keng ibu gareng rabi meneh. Sogo telakmu mudar ora. Kowe mlayu nggih, wedi. Ya mesti wedi. Aku ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edan iki. Ndara Sencaki iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan, mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Terus ngene, aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ora tak ewangi? Serius. Lho tenan, malah ora mung aku Kakang Garusa Kakang Antarja. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digoleki lenge ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok goleki leng. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kowe. Wis kowe ora usah wedi. Wis saiki nang kene tenguk nang ngarepku kene. Engko nek Mak Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, lek cengelmu iki, Gus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwae, Mas. Arep sampean iki bendaraku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon lek laron. Kaya ngomah ra ono sego. Tak jare sok goreng. Engko. Lah. Padha wae wong senengane ya doyan kok dadak. Wis ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira Mak Setyaki ora trimo, omong aku ajari. Omong karo Kakang Garusa ya ben diajar. Omong Kakang Antarja ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora, malah meng pipi e. Meng pipi iki ra apa-apa, cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya. Tantenane kene, wah gleleng ya aku arep sumbar. Tak medhenteng iki. Iya, malah kerik ra apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya. Wah ngatur banget ora. Sencaki tengane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelut nek ye. Kono muni mati dening aku. Ndara Antarsena, Ndara Garusa, Ndara Antarja. Ndara Setyaki diajar ora. Ampun. Woi lah kae. Niki kono apa mlayu-mlayu niki kono apa? Oh kae apa? Iki apa nang irung barang. Ngosek Ndara Setyaki kok kaya latihan gestrek. Kene mandek kesel kok. Iso ngoyak aku wis iki. Yo, ayo manuta karo aku. Anggir Antarsena. Heeh, Mak Cilik. Anggir karo kaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora ngopo-ngopo. Kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi Gong, nek ana perkara dilampungi ben kek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau saiki. Mambu. Keri. Mau saiki. Wah, jan. Rada mundur le mayang. Temlekan. Yen ngono kowe wani harus Setyaki. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat suarep aku. Wis gawe wirange Setyaki kene marganing patimu. Panggal tayoni. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara aku sing lenggah nang mburi iki. Kelakon kowe boyong Bagong. Lho, nggih. Apa Mak Cilik? Bagong kok nandangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek Mak Cilik arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antarsena. Sing mbok jotosi Kakang Garusa, sing mbok jotosi Kakang Antarja. Sago dadi sulihe Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Wah. Ampun ngoten, nggih. Njenengan mriku kok kados ngaten. Iki tenanan. Tenanan ora ming guyon. Mula manut wae Mak Cilik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong si kuning. Ning sing duduk iki aja Bagong.
Antarja, Antasena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Merga Bagong kuwi abdiku, Le. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mulane ana wong sing arep ngendak sikara karo Bagong aku ora trima. Semono uga Kakang Garusa Kakang Antarja ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mesine do mbelani ora trima. Bagong itu tukang pamomonging anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak penake dhewe. Apa nek kira-kira mak cilik ora tegel njotosi Antasena, Gatotkaca Antarja dicoba wae. Njajal Bagong ora sah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki mergane patimu. Boten derek aku. Saiki piye? Kowe ngomong apa saiki? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Iya. Ya piye ora ya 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 ya. Ya wis. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sara karo kowe. Ah piye kok ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul 3 e. Pukul batu bata. Pukul batu kali. Pukul gundulmu. Rasah nesu ngono kok nesu ora. Nek sampeyan ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali kok ora Bundarawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Nek sing penting sampeyan aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampeyan ndemok kulite Bagong mungsuhe lancur-lancur Pandhawa Ndara Setyaki. Makasih. Yo padha-padha. Beres pisan lah yo. Jane beres kowe gendang bali ana padha karo bapakmu ora usah adul-adul ya, Gongke. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garusa Kakang Antarja. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak mergane kula mulai kon nggawa pusaka 3, tumbak Karawelang, payung tunggul naga, kali pustaka jamus jimat 5 sada Ndara. Lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Utus. Wiladara. Tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka jamus 5 sada. Kok tanpa kenyono-nyono kok kaya melu lakumu, Gong? Kula ya ora ngerti kok. Kula ora nggawa besi brani lho. Iya. Kok iso detekan kene lho. Ning ora memper. Mergo kowe tak kandhani, Gong. Pusaka 3 kuwi janjane ora pusaka, ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono. Ratu sing digdaya. Mula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Ngono ya? Iya. Wis rasa dadak wedi. Pusaka 3 boyongan ning Karangkadempel, sak pungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karangkadempel. Estu nggih, Den? Iya.